Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku, Mbak Eka, di channel YouTube Keluarga Mas Kepamala pemirsa. Hari ini Arab masak sayur bening bayem tak wenehi temu kunci. Aslinya pengen jangan menir karena bakulku langganan mungkin delala kok YouTube tutup. Mungkin seperti biasalah. Mungkin yang anak-anak pondok mungkin apa teman anak gak paham. Ya simpel ya wis lah. Bayem tak bayem kuncing. Soalnya sesuk neh. Soalnya kan pilihannya wakeh ngono lho. Barengan nek sayur menir kan memang nek jaman biyen nek mbahku ki beras direndem. Jenenge asine jaman menir kan asine meniran beras dikum, tapi nek saiki variasinya ono akeh lah, dalam arti diganti jagung muda. Mangga jualan bakulku. Ya wis lah. Tak sayur saono nih. Engko disambel tomat. Tenong. Tadi aku beli brambang, maafkan kiri. Beli brambang alias bawang merah 1/4 kilo sing ukuran sakmene 8.000 pemirsa. Nah, ini kan seger. Anak-anakku tak kulinakno wis. Yes. Terus bayarnya pemirsa 2.500 seikat. Berapa di tempatnya pemirsa? Nek kene iki pangan iki sek gampang Mbak yo. Tapi yang golek dhuwit yo rodok relatif angel mrene desa. Ya mulane iki apa-apa murah. Pengen prihatin yo merantau kok bojoku. Aku mikir merantau pemirsa, tapi kan yo saiki dadi ibu rumah tangga yo ngalah. Aku merantau kabeh piye? Mau apa titip wong tua yo. Wong tuaku yo mergi ae. Saiki urip nang kene yo wis ngalah. Saseji ono sing berkorban. Iki bayeme mantep 2.500 pemirsa. Seiket di sini. Yo kadang 3.000, kadang naik turun. Sing kebanyakan sing jualan iki yo tanggane dhewe kene. Yo ono wong Klagen yo ono, wong Cabean yo ono, tapi sing paling akeh wong kene. Mana aku pagi-pagi yo kuwi. Saiki malah jam 09.00 wis do tutup. Jam 5 lah wis do mulai dodol. Nek pasar merah, pasar induk terminal yo sampai berluhur pasar gede. Pasar merah yo kok pasar Jepon. Ini kita guys. Dorone wis gede. Tak tutup lawangnya pemirsa aku masak. Udine nek ana odeg liwat. Kita cuci. Pemirsa, kita cuci dulu. Nek sayur brambang kunci iki simpel. Ya wis ngono-ngono tok prosesnya, dadi nek pas masaki ya rodok sedelok. Kita lanjut. Dan iki molak-malik pemirsa. Karo goleng balur pemirsa iki mantep iki. Bayemnya kecemplung. Ya wis molak-malik pemirsa. Kita masukkan dulu. Maaf. Kena balure. Alah, yo. Ya pemirsa, dikasih garam. Mau kasih garam, kasih penyedap saitik, ya juga akeh. Nek berlebihan rasanya gak enak sih.
Masak ya wis ngene iki yo. Pas masak yo tak cemplungno dikei bawang brama terus dikei garam yo. Ya nek prosesnya masak sayur bayam iki yo simpel yo, sedelok. Nih, terasinya tak goreng dhisik. Kok lagi ini pemirsa ya. Seger-seger aku. Iki tukuku mentah saiki wis matang pemirsa. Bisa. Ya ambek pindangnya. Tak goreng dulu. Kita kasih gula Jawa. Tak kasih penyedap. Nah, aku seneng ternyata kayak gula Jawa pemirsa. Tak lihat tuh ya, ini prosesnya ini bisa nggak masak yo. Tak kasih tomat, ini yang bertomat bisa. No pemirsa, ngambilnya maaf aku nek nang iso maaf sekali ya, mohon maaf ya. Aku nek ngadeg ngono gak iso pemirsa. Nek tunggu gak enak rasanya, kurang nyaman. Lagi imut ini konten ngulek. Yes. Bisa. Jadi kadang kalau ya sing kepotong karena memang ya ujug-ujug HP ku mati dhewe, ujug-ujug ki kan ana kamera depan, kamera belakang, lah kan digabung dulu. Gak mungkin los utah nek utah kadang kalau konten mangan memang kadang utah gak kepotong. Ya mohon maaf. Bukannya tak potong-potong sak genahku dhewe tetep ana alasane. Yo sing nonton banyak yo, iki yo sing nonton yo wajib ngandani, yang sing nonton yo akeh pemirsa, kadang sing mudeng langsung karena aku terus klarifikasi membenarkan anak dhewe enggak, tak dono iki lho kenapa ngene. Jenis sebab kan ana akibat kan. Iki digabung sik pemirsa, videone nganggo aplikasi ora langsung ditayangno gak. Proses iki dawa. Jadi digabungkan kamera depan dengan kamera belakang video ini, terus diupload, diedit, pasang iklan, pasang wala, pemirsa. Ya kadang orang suka kepotong, orang nggak kepotong yo. Maklum. Sudah selesai sambelnya. Yes. Ini pemirsa. Ini sayurnya tak oleh nang kene engko nek anak terus wis prei perdagingan ya pemirsa. Saiki persayuran disambi, diseling. Ya
pas yo gak kurban lah aku yo kadang tuku iwak mak. Yo nek mau ngloro tok ae kadang tuku kentaki, mau ngloro bintir. Ya nang Jepang keluarga besar ya mesti masak terus. Lawak mesti goreng dhewe. Lagi keluargane mau orang bintir mas aku jarang milih. Memang masak sak cukup sak ora sak duweni duit. Oke guys. Hari ini sudah ikan balur, pindang, sayur bening bayam kunci, dan sambel. Wala sambel. Dan sambal terasi. Sambal tomat yo. Aku nak apa-apa aku tak kayak terasi pemirsa. Wes. Pemirsa. Error. Ya terima kasih nonton kontenku ya Kimang. Masak sambel sayur bening bayam ya pemirsa. Terima kasih nonton kontenku. Pokoknya jolali like, comment, sampai keluarga Mas Gopem. Jika ada tutur kataku, prinsipku yang tidak sesuai dengan pemirsa, perkataanku yang tidak sengaja, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Semoga dimaafkan dan kita ada makhluk ciptaan Tuhan yang harus saling memaafkan. Oke? Kesempurnaan hanya milik Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.